golek wasilah niku kok diawali takwa riyen. Minggir jogo ati, Pak. Jadi pertama, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, bertakwalah marang Gusti Allah. Umpami bertakwa baru wabtahu wabtahu ilaihi wasilah kon golek wasilah. Umpama wasilah niku ora sesuai, berarti sampun gan. Napa artine sampun gumantung marang Gusti Allah, napa kemawon niku sebab Gusti Allah. Ngoten nggih. Ya lumrahe